wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa afdalul mu'minina utawi luwih utama-utamane wong mukmin. Apane imane iku ahsanuhum luwih apik-apike wong mukmin apane kholqon budi pekertine. Wa afdalul mu'minina utawi luwih utama-utamane wong mukmin apane islaman islami iku man salimakan selamat sapa al muslimuna wong Islam bilisani saking lisane man wayadi lan tangane man. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Rasulullah dawuh afdalul mukminina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sebaik-baik orang mukmin yang beragama Islam itu adalah man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang yang membuat selamat kepada muslim lain, selamat dari apanya? Min lisanihi saking lisane wa yadihi lan tangane. Kula panjenengan dapat diacungi jempol sebagai wong muslim sejati, wong sing iman sejati niku man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong sing gawe selamat wong muslim liya min lisanihi saking lisane wa yadihi lan tangane. Terus kula panjenengan Pak Guru nek pengin Islam imane kula diakui dening Gusti Allah, aja gawe lara atine wong liya, baik dari lisannya maupun tangannya. Panjenengan ngaku ngalor takoni tanggane, ari ndinju ngalor ya wis ngerti wong lakune ya ngalor kene ditakoni kok. Wong lakune ngalor ya ngerti, maksudnya paling ndi. Wis kadang sepele tapi gawe lara atine wong. Laku ngidul ari ndinju ngidul. Yo ngerti ngidul tapi tepundi. Napa maneh nek wonten tanggane kula panjenengan butuh kalih jenengan njuk lan aku diutangi duwite iki aku sedina iki wis ora ana 12 aku utangi 10.000 nek para ngutangi gadang diutangi yo panjenengan bonjorane patah wong sing nutupi kebutuhane wong teng alam donya besok ning akhirat ditutupi kalih Gusti Allah. Keperluane kula panjenengan teng akhirat dicukupi kalih Gusti Allah. Nek gadah diparingi ampun meneh. Lah sampeyan wis isinno sing nembok kerja sedina angane turu kok wira-wiri ora ana gaweane urip kaya kowe dapure nya. Nek tapi sampe ngomong kira-kira ngelok atine mboten. Ya lara atine nek gadah ya paringi nek mboten ning ngapurane nju aku dhewe kok iki padha ora duwe duit kan enak nggih. Napa maneh ngelarani tapi wis dadi umum. Wong ireng ditakoni sampeyan jenenge sapa? Aku jenenge Kartono. Wis genah jenenge Kartono tapi dumeh ireng ngundang geseng. Alah apik tenan Kartono tak ngundang geseng bae. Akhire sak desa tertine geseng kabeh. Kartono kadang ora ngelbu ora ngerti. Nggih boten. Waduh wong e semite
para asma. Aku bikin ngarane anggo bubur aqua putih jenenge Kartono diundang keseng. Kira-kira loro ati mboten? Ya loro ati mung sekedar wong Sumambra, sekedar do ngerti kabeh. Bubur diundang pelencong. Tapi jeneng asline lho ora ngerti. Nanti mau ulem-ulem bingung tak jeneng asline. Asline Ahmad Kusairi. Tapi ngundangnya pelencong sak desa berarti pelencong kabeh. Nang kulene Ahmad Kusairi takon-takon tonggo ora ngerti. Kata mboten. Lah nggih. Niku jenenge ora gawe slamete wong liya. Nek kula panjenengan boten saged nyenengno bantu tiyang senes, minimal ampun gawe lara atine wong liya. Waya dihilang tangane. Lah tangan kok bisa nglarane lan nggih. Saged mawon dalan nang ngarep omah gawe liwat dipasang. Payu menawa jero liwat niku jenenge tangane nglarane wong liya. Bahasa Indiane merengel. Napa meneh saiki ya Allah Gusti ten medsos wong ngomong angger-angger niku sing dosa niku mboten kok lisane tangane. Lho sing ngetip niku tangane nggih. Monggo jenengan muji-muji ngalem-ngalem liya-liya sing dadi panutane Habib beliau sing dadi panutane monggo malem-malem. Angger aja nganti nglarani menghina-hina orang lain. Nyuwun sewu Pak Bu. Kula panjenengan us ati-ati ning donya. Kesel-kesel ibadah. Limang wektu dilakoni. Njaga akhlak men kira-kira sae karo sinten kemawon, dijaga lisane, jaga tangane. Niku kula jenengan dereng mesti selamat dan akhirat Bu. Pak. Napa maneh kok mati keprucut. Tidak pangge ten medsos niku ana Habib dhuwit sire dibati. Berbi anjing aduh astagfirullahaladzim. Niku dalil niku nggih kata-kata yo udah ngerti Pak Bu. Tapi sekala karo nafsu. Nek saged niku kula panjenengan niku bisa wangi tanpa minyak, bisa wangi tanpa kembang, tapi wangi karena akhlak budi pekerti. Ngeri Pak Bu. Sejenenge aku celeng matamu, pucluk, kebak, dobol wis ya Allah Gusti. Nek sing diarani niku malah cedhak kali Gusti Allah, nek bener-bener duluwe Nabi ya cinaka tenan kula jenengan. Aku disamaratakan. Yo wonten mawon sing lakuane kaya iki wonten mawon jenenge manungsa sing duwe maksum. Niku mung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksum niku direksa saking dosa. Saliyane Rasulullah rawan berbuat dosa. Napa maneh sing boten pernah mondok, sing boten pernah golek ilmu. Moro di surga nika karo disejedai karo di udem-udem kok mau ceramah lha wis kering kaya kowe Pak. Tapi yang boten sedaya sing penting kula jenengan dijaga awake kula panjenengan, dijaga lisane kula panjenengan, dijaga tangane kula panjenengan ampun ngantos ngetik sing kira-kira kelarane tiyang sanes. Wonten Kyai Agung teng pundi mawon iku di naungi kali malaikat rahmat. Saking cedhake kali Gusti Allah, saking dicintai kali Gusti Allah karena ibadahnya. Jadi teng pundi mawon adem rasane panas ku adem mergone dhuwure di naungi kali malaikat rahmat. Nah ketika ngliwati wong mabuk-mabukan, ngliwati wong do judi,
ngliwati wong do jejeran do urip do enak karo wong wadon-wadon. Langsung plengos Mas. Piye niku langsung plengos. Lah tiyang sing ngerti rawuhe kiai nggih plengos. Plengos mergone isin. Kenapa usah isin? Kenapa usah? Berarti menyadari bahwa mereka berbuat dosa, berbuat maksiat. Sedangkan Pak Ustadz, Pak Kiai, plengos mergone jijik. Wah, udah maksiat, mau dosa, jijik. Niku malaikat rahmat langsung lunga, Bu. Langsung panas. Kira takon ini kula ngomong panas niku. Malaikat rahmatnya terpundi. Lah, enten hatib itu suara tanpa rokok. Hatib itu melengahkan orang yang selamat dari api neraka adalah orang yang berdosa tapi tahu dan sadar atas perbuatannya dan bertobat kepada Allah. Tidak orang alim, tidak orang ahli agama yang mendiskriminasikan orang yang berbuat dosa itu seakan-akan dia akan masuk neraka. Berarti orang itu termasuk sombong. Lha wong sing ngatur sing wis di kayak namun rahmate Gusti Allah wasi cedhak karo Gusti Allah mawon saged mlebu neraka karena jijik melihat orang yang maksiat merasa dirinya adalah yang paling benar, yang paling berpahala, yang paling hebat ibadahnya. Napa maneh kula panjenengan menghakimi tiyang sing kula mboten kertos, napa niku tiyang alim, napa niku tiyang ahli ibadah, pokoke sing mlebu golongan kae yo di ajar entekan. Orang ngurusin iku Gus Bah, orang ngurusin iku Uas, orang ngurusin iku Mbak Abah Anwar Zaid, orang ngurusin iku piye-piye hebat iki berkaromah, mboten orang milu golongane yo dihakimi entekan. Ngeri madu. Niku jenenge wong sing ora iso njaga risane, wong sing ora iso njaga tangane. Naudzubillah dari jangan sekali-kali mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi sedikit wonten manfaatipun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.